rata-rata paham ya ngel. Ya pengangguran nih ya piye meneh. Mangan ya sakno nih. Rasa sing. Kok ngene. Jadi gua rasa ngarani apa sing ngono dipangan ngene. Kayak aku barang ngene iki. Pengangguran nih ya ngono wae. Rasa milih-milih sing enak-enak. Nek wayahe kerja sego padang. Orang niki yo duduh padang. Wah padang guys. Seneng aku nek ndelok do rukun mangan ngene iki seneng. Nek susah tok nek wayah seneng ra do rukun dhewe-dhewe. Wes. Ora hawane, suasanane. Suasana ekonomi pas-pasan yo. Gule gule pangan sing ana apa wae enak godhog gedhang lho enak, Pak. Kemringet. Kemringet. Buat gawe ra kemringet, madang kemringet ya. Kalau lalap lho, Pak. Pucuk merah lho, tinggal lalap enak. Bayar lalap apa, Pak? Sosis, ndok. Dagingnya ora, ana daging lho. Aku ini nggak daging barang, mie goreng daging. Buh, kasih ceri upai, mesti enak-enakan ke? Diaduk orang bumbunya Pak Om. Apa ya gara gelem mangan bareng yuk pagi? Akae gogoan ringguan nono lu yuan mau kok seolah-olah aku salah banget aku teko terus. Linggo wing adoh, kok mangane enak apa dijaluk ya piye? Ha gene ki mung mie kayak bakso lewes telung dino per limang seminggu. Seminggu ya. Kate kon mbepeng kae. Enak Pak kemping, Pak. Enak. Pindah madang ta intine? Ayo karo. Ratus. Ratus kali. Apa yang gune ngopo terus? Nyanyi-nyanyi ngono. Wong piro ya, Pak? Buh, kok kuat banget, sopo wae. Kene cawe duduk kantor ke melu. Sopo wae le melu. Solikin muhe barang melu. Jae barang melu. Sopo muhe pian le melu. Oh, Suraji, muhe Solikin Fatin barang. Oh, munyuk iki di takoni mah. Iku ngono iki lho, ben penak le. Enak, Pak? Enak lah. Kene iki rokok isih murah, ning kene 17,5 ngono aku 19 sih, Pak. Iki. Iki. Eh, rokok iki. Ning kono 17,5. Eh? 24. Tadi kan, Bu. Isi pak likur ki paku baja apa piye? Pi masuk lah. Editane tampilan masuk lah. Heh, wis delok ae, Pak. Editane masuk ya. Tapi suwi ya ngedit ngono, Pak. Apa? Lintingan. Wis lintingan apa? Bakone 20.000. Tok lintik dhewe. Oh, iki rasa to, Mbak, kok rasa to? Apa? Apel? Whisky. Wah, wow, mabuk ya kan. Enggak jasal dengan ku cangklong enak nak. Oh, anu to. Es to semriwing aku duwe Pak tak kei nek seneng. Kalau sing rasa apa kaya es cappuccino apa-apa lho ning anyep ngene iki. Nek masuk ora, Pres? Penanganan sampah. Lho, tak kirim ini YouTube mau? Anu nih, ora didelok sampule tok wae ora dibuka. Oh, masuk ya sampule. Ini pacar udah dapat kok. Oh, besok dong. Antri. Urung. Aku mau minum baju urung. Wah, antri. Antri ini oke enggak aku. Antri sih an. Yeah. Menit Suraji wingi dapet urung. Urung si antri. Dalam?
Ya sih sih, oke aku lagi nganu jupuk gambar. Iki kipas rusak iki lho, PR iki. Jane iki dibuka ya anu. Ora panas. Aduh, rek. Ditarik lho. Buk tangan siji ya, Beto. Wah, sik. Ini rada panas. Adem. Anyep, Pak. Cemriwing nek go cangklong ra enak, dilinting ya selera. Dari selera adem po orang nih ya. Kowe ngicipi, Rung? Piye? Ngicipi, Rung? Enggak kuwi, Pak. Anyep ta kowe karepe? Karo entuk antep. Wah, anyep tok men. Ora sangu sego. Lah ngopo? Ora dimasake bojone? Ora di bojone, Pak. Wis ra di bojone ya. Biasane le masak sapa? Nisa. Nisa. Nisa jeneng asline sapa? Nisa Wulandari. Oh, aku ini kok Nisa ngono, Mbak? Apa follow aku ki sapa ya Nisa anakmu tuh ya? Instagram. Nisa. Nisa Wulandari. Tapi ora ngupload apa-apa, dia ora iso delok-delok ning foto profil tok sapa iki, Om. Iki. Aku kudu Nisa Wulandari ning kene. Aku lho sopo iki ono. Nisa apa ya? Langsung tak follow. Dulur e, ora kabeh wong tak follow. Dulur tak follow. Nisa. Nisa dia. Ini mau nasok aku. Sopo? Lihat ke kalung ora ono sopo. Waduh ya. Wah kok rana ya begini yang di Nisa Dewa ya rata atau sih nak sanggup sekolah nanti mampu neng jalan gak oh Nisa Wulandari iya orang no aputan nih iki foto nih ah Nisa oh ya aku tak follow orang aput apa apa ya paling jelak lain gue lomba gue. Lomba apa? Oh iya. Oh tak kirim ke Nisa. Berarti dia ngikuti video-videomu, Pak. Salam. Dedek buka-buka ning. Hmm? Ora penting. Ya penting lah. Soalnya wis mati lah penting, wah gimen bapakku. Berkarya. Ora ndungake jenenge dokumentasi iki penting. Sok buka-buka dokumen ning omah ta wae fotone bojone ngono ta kok Yan? Ah, kan dadi gelo to wah ngerti wingi durung mati gak video ngono barang to. Ora tak gemateni. Lah iya kok ora tak video, ora tak. Ora ngerti nek mati ya? Nah, nek ngerti arep mati nek aku ora kon ning shelter aku wegah. Nunggu di bojoku ya nyat nyepak ke nyat li kok ngumbayi munjuk ngapura sapa kaya cak koro-koro kue ning shelter ya ora kan aku kas salero bojoku yo kape menungso iki ngene salah bro bojoku ninggal lukah tenan ya bro ninggali apa kontrakan iki sprene saya tak nikmati baru anak-anak. Jatahe bojomu. Lah duwe tunggal ora bojomu? Bagian dhewe-dhewe. Oh. Maksudnya sesuk go anak-anak iki wis kuat no. Aman ya. Misalnya pandinge kowe mati saiki wae anake wis urip no. Ana tinggalan kowe aku golek isan, Pak. Rung iso ninggali apa-apa ya. Omah kae tok. Ninggali kepinteran. Kepinteran yo dek dhewe lah ora udu wong lek gak pinter kemauan. Gosek isi sayang re bojone kok. Sesuk to, nek kowe wis seneng wong wedok pacaran, nek kon ngedol lemah aja gelem. Mlang ndek kon sing tak do. Nah, tur izin barang to jak nyekar bojomu. Tur yo ngemateni ra aku tok ngemateni anak-anakku, tur manggone aja anak-anakmu ndak mare loro ati anakmu. Mboding nek sayang sapa ngerti nek sayang tenan.
Ayo, wah ini jane posisine ibuku malah wis tergantikan nih. Mbok sambung. Ya intinya nek iso menyayangi anak istri mbokmu barang. Ngarane angel. Angel wis rai pas-pasan itu ngarani. Ayo ibaratnya di pukul itu kan jalo pasakan padang aku. Apa itu judulnya? Di 10.000 jalo sego padang rendang. Ora masuk, bro. Aku nek lagi gelem gawe thumbnail ngono-ngono kae, Pak, tapi males ya apa? Ya suwi lho utek-utek e gawe ngilangi background sik. Enggak bingung wis rampung ta? Bar editne. Thumbnail e, tampilan iki lho. Nah, aku kan kudu gawe. Berarti saya ini mulai pelan-pelan kualitas sih, Pak. Ini totalnya berang menit durasi ini. Oke ya. Suami menit. Oh, apa ya? Ya, ini piras. Ya, semuanya. Oke. Boleh kualitas, boleh main orang laku. Loh, justru awakmu ini berkualitas sih, ngabur. Namun uang-uang. Solusi cerdas. Solusi cerdas judulnya. Tapi kayak tanda tanya, ya. Serahkan kepada umat. Saya nek bar mangan ngene. Wah, so pinter Pak Umi. So goblok. Hah? So goblok nek warke. Pak Madi. Halo. Engko nek ana jente teko iku ya. Apa jenenge? Pakete ana ning ngarep lawang. Kok lu ngopo? Mutu di laptop. Oke nek nyilih laptop e. Ora dikeki pas buat to. 1 2 1 2 1 2. Ping piro, ping telu? Heeh. Yang kok tak jebuke. Oh. Ngopo? Jane ming kurang petang menit tok. Jebuk laptop kena. Kelingan ora password e. 1 2 1 2. Dokumen penyerah kebak berapa menit Pak? 12 menit lepas. Samping deh. Gini kanan. Keluar buka external hard disk. Ibu laptop kulit bosok tak cibuk gini tak mian. Kira-kira nih laptop kira 150 giga. Ya lumayan. Hmm? Ya, ini kan masih isi paling garip gitu. So, hard disk external. Di paling umur berapa? Udah balik mana sana Pak? Urung. Ya orang tak coba ya, dia tak coba ya orang gue. Tetep. Terminda kayak apa ya? Dokumen kayak agak banget. Ini video-video yang minta upload, hapus, upload, hapus. Neng YouTube, neng butuh tak jipo. Laran gue apa-apa, HP ini memang. Ini memang cak giga harian. Rauh, ini baru ngupload, hapus, upload, hapus. Dokumen apa film? Ya, itu film. YouTube gue emang film apa dokumen? Hah? Ya, YouTube gue apa? Warnanya apa? Warnanya. Waton. Waton. Iya. Waton serem. File. Kata kok nih bolaku kayak. Nek YouTube gue nek kriterianya apa? Drama, film, acting apa apa? Aku tuh gaduh-gaduh. Nah, eh? Ono Bang Salim, ono Mas Raji. Hiburan. Kategori apa ya? Campur-campur gaduh-gaduh paling. Berarti kategori ini bebas, lepas, dan bahagia. Iya. Orang masuk kategori apa serius? Serius ya orang, nganu keagamaan ya orang, ibu sak tarah nih kono. Nah, aku ya. Campur-campur lah. Kadang kan ono Pak Raji, ono Mas Salim. Sekarang ono kan? Nah, di nganu kategori
Ya serius. Campuran. Ya wis berarti tak rampungi wis 15 menit ya. Dadah sih. Dadah.